nek iso hasil rampukan iki kembangno margono markas. Ngono, Mas. Iki engko cukup kang kabeh. Yo, Iki. arang tak Mas yo. Welingku siji. Apa, Mas? Nek wis Sampeyan iki karepku tak jak nang ini jak omong-omongan sing enak. Ngomong apa maneh, Jis? Ngene lho. Aku iki kate ngomong mbek sampean sing gak dirui wong. Ngomong apa iku rahasia lan? Rahasia aku, Jak. Rahasiamu. Sampeyan tak kandhani. Heeh. Aku saiki duwe sisiran. Wah, wah. Ala Jis. Glani. Sampeyan kok kaget tak kandhani. Sik ta. Awakmu duwe sirsiran iku sing ngarepku ya sapa, Jis? Ya wong wedok. Heh? Wong wedok arek wedok. Arek wedok. Iya. Mula gak katar ka, Jis. Alah, apa wong wis pirang-pirang tahun sisiran mbak aku. Lho. Tahun-tahunan sirsiran mbek awakmu.
ngono Jis. Gak percaya ya wis. Jis, Iya. sapa sing dadi pacarmu sir-siran ku sapa? Arek wong ayu ya, rambutnya dawa. Wah, ayo rambute Iya, dawa. anak wong sugih. Ana wong sugih. Iya. Sapa Jis? Aja rame-rame. Iya. Sukarsih. Sukarse. Iya. Jis, Apa ya? masalah Jis. Aku mek ngelingno tok. Sukarse ku sapa? Awakmu sapa, Jis? Bagaikan langit dan bumi, Jis. Kon kudu sadar diri rek dadi kancaku rek. Tapi wong senenge gak mergo ngono, Cak. Mergo Gak apa? mergo bondo donya. Sing penting aku seneng, Sukarsih seneng karo aku dadi. Yo masalah angel kandhanane. Yo gak apa-apa masalah ngono ku, Jis. Cinta memang anyane gak memandang apapun. Tapi yo aku ngesana awakmu nek suatu saat awakmu iku nelongso, Jis. Ngesakno sing ya apa? Jis, Iya, Cak. Sukarse ku anak wong sugih sembarang kalian duwe. Lah awakmu wong kere gak karo-karon. Wong mangan ayo kadang melok aku lho, Jis. Mbok menawa bene jodohku. Apa wong sugih jodone wong sugih? Mesti aku melarat jodoh wong sugih, anak wong sugih. Kate lha apa, Mas? Yo gak iso koyo ngono yo Ancis. Nek jodoh nyene Gusti Allah sing ngatur. Lah nek wong tuane gak trimo kon lah yo apa? Nelongso kon, Cis. Lah sing penting wis seneng padha seneng kate lha apa sampean? Padha senenge. Sampean kancaku mosok kate gak setuju sih, Cak. Aku iki seneng-seneng ae awakmu ndek pacar, Cis. Iya. Saniki engko nek kon seneng padha seneng. Nah. Sukarse njaluk rabi. Duwe apa kon, Cis? Alah, sampean kuwatir. Iya Nek jelas. kanggoku gampang, Cak. Gampange Ya nyelengi. nyelengi. Iya. Piro, Cis? Kedina 10.000. Kate rabi nyelengi sedina 10.000. Pinter kon yo, Cis ya. Iya. Mari rabi, Cis. Biasae wong iku meteng. Tingkepan. Duwe apa kon, Cis? Gawe tingkepan. Alah, dik kuwatir maneh sampean. Iya, Rek. Ya carane maneh sih, Cak. Carane? Ya nyelengi Loh, nyelengi maneh. Piro? 10.000. 10.000. Nyelengi 10.000. Mari tingkepan. Engko terus lahiran, Cis. Loh, lahiran iku bondone yo akeh, Cis. Duit ndi maneh? Kanggoku gampang, ya. Kok gampang? Ya nyelengi. Nyelengi terus. Apa? Kok suwe dadi celeng kon suwe, Cis. Cak, wis. Aku gak guyon karo sampean. Heeh. Saiki aku njaluk keringet sampean sak tetes. Awakmu njaluk tolong aku ngono ta? Iya. Aku ki mang mari nulis surat ya ya. Lah terus, Lah surat iki tak kena sampean kirimno nang nggone Sukarsih. Ya. aku ngetrono sama Sukarse. Iya. Cis, Apa? omahe Sukarse kirike wake, Cis. Apa wedi Wah, aku dijong? yo wedi. Wedi diapakno Wedi jonggong? dicokot. Kiri kok jonggong ah. Jonggong. Sadurunge kiri jonggong, jonggong ono dhisik. Sadurunge jongkong tak jongkong dhisik. Iya. Ya aku disemprot, Cis. Nah, ini lho, Cak. Pokoke sampean kanca mbek aku gak sedina rong dina, pirang-pirang tahun. Ya Iya. setahun-tahunan, Cis. Aku mocok njaluk tolong sing koyo ngono sampean gak gelem. Ya aku gelem ae. Senengmu ya senengku, Cis. Iya iya, Cak. Heeh. Ngene lho. Surat tak kekno nang tangan sampean teko nang nggone Ome Sukarsih, nyampe gak nyampe apa jare sampean tak enteni nggo omah. Loh, Cis. Wadah. Bahaya. Surat iso gak iso nyampe nang Sukarsih. Nek gak nyampe ya sano acis. Dikanan gak kena, Cis. Oh alah, kon iku wong gak duwe lho, Cis, kudu ngerti. Piye maneh jenenge kanca tak tulung. Tak teren nang Sukarsih nek ngono.
nyambut gawe ya mono ya mene dadi buruh ae. Kapan aku dadi jeragan iki? Wis dadi buruh, kata ono benere. Ngene gak oleh, sapa wedi sampean kok. Lah iya. Aku nek dadi jeragan lah ya dobel. Wong cadangane wis sekali dadi juragan. nek kula dadi juragan ya mbon pantes kok, Bu. Lah iya wis ngerti ngono kok ya. Mboten. Lah kula niki walak timbangane mbon nenten kancane omong-omongan ijen nggih mbon pantes. Nggih paling mboten kula niku kepingin lah nasib kula mbon kok dadi kongkon-kongkonan ngoten lho. Lah iya mbok sekali-sekali mbok daftar kono nang apa jenenge nang gone pegawe-pegawe iku. Ibu gak ngerti wis. Lah wong kula niku mboten sekolah kok. Lah iya. Tiang men sekolah kados kula niki goblok. Aku wis kate 70, Tet. Mangkane rada lali. Nggih. Lah iya. Lah kula niku masih pun 27 nggih tasih ilingan kok. Ya kacak setahun no karo aku. Lah nggih masih kula disentakno apa asapi jet kula nggene mriki ngeten kula tasih eling kula. Nek sampean kok lalian lah ngopo jajan iki? Asem arep. Ya sidak 8 lho. Kurang 2 tahun kan 70. Lah ngono kok lali kae aku e. Lah nek sampean sudah 8 nggih ya. Kula kan sudah 7. Ya. Nggih pantes lah kula nek Lambemu. Ningmu mang wis mulai teko sekolah. lah wong ngene niku nggih ya napa nggih kula alo-alo mboten bener niku nyatane dereng mantuk. Lah kula nyusul ning terus lare pun dewasa, lare ayu. Lho, lah terus nek kula ngawal ngene mbon nenten kanca liyane. Bukan masalah ngono, Tet. Iki kan pelulusan, dhek lulus ora ndang mulai matur nang aku tak matur nang bapak ngono lho. Nek ning mpun jelas lulus. Ngono. Jaman sakniki niku nek arek wedok apa maneh ayu katik sekolah mbon lulus niku mboten etis. Oh ngono. Nggih. Celuk rene timbalana. Kene se. Ya Kak. Kandhani. Kene nak. Gak wurung ya dadi kokon-kokonan maneh kok nyeluk ning. Lah terus sama ngomong kali sini kali Kang Jono ta? Nggih. Nggih kan lho Kang Jono mawon wau. Oh ngoten ah. Nggih, Kang Jono Kang Jono. Lah nek Kang Jono iso geger ambek sebelahe. Enggak, iku sebelahe sabar. Sabar nggih. se Nggih. lulus. Alhamdulillah. Ya napa? Alhamdulillah. Lah kan yo ajar-ajarane sampean to, Pak. Kadang nggak ngerti soal-soal jenengan ngajari aku. Ah, sampeyan ku pun ngoten. Lah sampean ku masih pembantu yo. Dukur pendidikan yang ngono. Kula ning mbon enak. Datar kula ludruk iki biyen nggih. Kok mboten sekolah kula. Ngoten. Goblok kula niki. Bener ta? Nggih. Lulus. Kowe arep neresne sekolah apa wis cukup sakmene wae se? Lho nggih jelasin terus to, Bu. Terus. Nggih. Engko nek aku taran karo bapakmu iku padha karo gegeran lho, Nduk. Lha napa to kok geger wong kula niki pengin sekolah dhuwur kok geger to, Bu? Ngerti, ning kowe gak ngerti wateke bapakmu. Bapakmu penggaweane nganakno dhuwit. Mesti dadi gegeran nang karo aku. Lah wong ibu niki garwane bapak kok nggih. Kudune lek ibu ngomong mesti diturut ya, Pak ya. Mestine ngoten tapi Untuk bapak sebab kula. hal-hal kan enggak apa-apa ya, Lah Pak. iya. Bapak niku benten. Nggih nek siyen jenengan sampean tasih SD SMP nggih. Bapak niku wis pokok sak njaluke anakku tak turuti. Lah saniki Lah ngono. Semenjak SMA mau lulusan ya kira-kira kelas 3 terakhir. Man ujian iku pun ngomong kalau ibu. Lah mangkane engko tak tarekno nang bapakmu nek diijini kowe sekolah ya sekolah nek gak diijini aja nesu karo ibu. nggih jane nggih mboten nesu cuma kok
bapak niki madu sutra kangge anak kok ndamel sekolahno anak. Lah mangkane iku wong bapakmu penggaweane iki nganakno dhuwit, aja dipadakno karo wong tuwa liyane. Pantes nek gak kuliah. Lah Wong sugih dhewe. Iya ngerti aku. nggih pun mboten napa-napa. Kono, tak Sing tarekno penting ya. rayuane kudu berhasil. Ya muga-muga ae berhasil. Ngono iki lho, Tat. Sampeyan nek jamu kamu kok gak gelem. Lah bapakmu dungaren nanti iki mau. Bapak niku mboten kenging dipun taksir mantuke jam pinten terus teng pundi pun semerap. Bapak niku ya napa jenengan ki ambek semerap nek medal-medal duwe iki ditutu-tutu wong. Lho, ngoten niku lho ya. Lah iya, Lah terus nek anak njaluk kuliah gak dikuliah ya kebacut. mbok ya dituturi setet. Kula ning ngomong kali bapak pun bolak-balik, Bu. Tapi apapun alasannya, Kuntet seorang pembantu. Salah, ya disalahno, bener loh tetep disalahno. Gak tau lelem kok aku kadheane gak ngerti. Kundet, Nggih, gak usah kakean cocok. nggih mboten, Pak. Sing tak bayar tenagamu. Nggih semerap. Pembantu, batur, mbati pitutur. Nggih, Segalanya sesuatu hal nek kon ngomong apik tak gugu nek elek percuma. nggih. Enak apa? Kate ngomong karo sampean, Ngomong apa? masalah anak sampean. Anake kena apa? Wis lulus. Nek wis lulus yo kebeneran. Nek wis lulus kebeneran, ya ta, bila perlu, tak kei bondo kanggo bisnis, cek iso mengelola aturan rumah tangga iki ya apa ngono lho. Iki lho, Tet. Aku iki jange matur, Pak. Nek anakmu iki njaluk nerusno kuliah, kepengin dadi dokter. Ibaratnya karo wong lanang ku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ngono lho, Pak. Nggih. Arek wedok sekolah dhuwur tempatnya di dapur. Sing penting cukup sakmono. Dan aku nguliahno pengeluaran. Terus duwe samene kae nggo apa, Pak? Hidup tanpa uang hampa, percuma. Wong urip enak teko duit, gak enak teko duit. Ngerti, ning aja dianakno terus, Pak. Loh. Aku mlaku sak dalan kula isin. Iku zaman ortodok. Sekarang uang bisnis, uang jalan, uang nyambut gawe. Menungso nyambut gawe metu kringete, duit nyambut gawe gak harus metu. Bungae ngono lho. Krungu kan, Tet. Wong babakan aja dhewe pikiran kaya Loh, iku pikiran gak normal. Sing normal kita harus berkembang, duit kudu dikembangno. Ya apa isane duit kita akeh berkembang. Harus IQ-nya itu dipikir, ngono lho. wong anak duwe lho, Bang. Bukan ngono kok ortodok kuno. Oh, ortodok. Iya. Zaman biyen kan duit, sekarang nggak ada. Uang adalah kerja. Harus berjalan kerja. Baik. Nggih. Tadi anakmu ora kok setujoni sekolah maneh. Ora, Gak setuju. ora. Gak setuju, Tet. Bu, ngeten kok sampean ku sabar lho, Bu. Ndek bojo kaya ngeten mau wedhik. Tuh, bukan medi. Nggih. Ya toh? Aturan, itu matematika harus diatur. Nggih. Pengeluaran dapur berapa, bayare wong piro, karyawan piro, labahe kudu diatur. Penyesuaian. Nah, Nggih. harus gitu. Nggih, Tanpa itu tuh hancur. Ngapunten, Mang. Ya napa kula niki batur, nggih ibarate buruh, nggih pembantu. Nek tamu kon mlebu. Kan Bu. Wonten tamu. Iya, tak jaya kono motor mandek. Oh, nggih, Pak. Monggo. Monggo pinara. Saking pundi namine sinten? Kula Raden Margono yang punya CV Nusantara
indah Indonesia. Orang berkuasa, Orang berusaha. Betul, direktur utama. Nah, saya enggak apa, walaupun punya usaha seberapa mungkin, ya, ingin tahu nopo tujuannya kok begini. Nopo leres niki griyane Sukarsi. Anak kula. Loh, tepakan kebenaran. Lah tujuan kula mriki, Pak. Badhe nglamar yoga jenengan namine Sukarsi. Pun dipikir sadurunge. Sampun, Pak. Kalau nak Margono betul-betul punya pengusaha, secara tidak langsung saya terima juga enggak diterima juga enggak. Ya. Kita memberi putusan malam minggu nomor nak Margono supaya ditinggalkan, nanti kita info ke sana. Oke. Tapi Pak Kasih, pun kuatir nek anak jenengan dirabi kali Mas Margono. Pun kuatir soro, Mas Margono niki sogene tiyang sak kecamatan Ponjol Petung kelurahan. Ngapunten, nggih, percaya nggih mboten percaya mboten. Yang penting terjadinya ya teh. Nggih, apapun alasannya. Soalnya pun enten paribasan Kediri kotane iya. sing dadi nyatane. Nah, saya zaman saiki tahun sekian ya, Oke. banyak orang yang penipu. Ya. Padha kali online. Nah, Gak percaya koyo. Pak, nggih, bisa dicek, monggo dicek. nggih masalah niku gampil. Niki minangka jare wong desa peniset, Pak. Oh, Ngelamar peniset niki, Pak. nggih. Nggih pun juga nak, nggih. Nggih. Malam minggu kita memberi kabar yang baik untuk Margono. Kabar sampe tak tunggu. Nggih, monggo. Pun kuatir Pak. Monggo. Kaya film Ring Tintin. Sudah ibumu. Sudah ibumu. Nggih. Bu, iku di Bali berapa niki lho? Niki Pak, lagi. Niki barake. Saja enak apa to, Pak? Sepurane sing akeh aku tanpa rundingan barek bojo. Sementing aku ingin membahagiakan anakku, ngenekno anakku nek lapan tak tampa. Iki minangka piniset jerone jare Mas Pecis Raja Brana. Ana wong nglamar anakmu tanpa rundingan karo aku lah kok lancang. Baik presiden rumah tangga aku tak awakmu. Senajan nota presiden rumah tangga iki wong lanang sing nyekel. Neng masalah rumah tanggane anak iku kudu rundingan karo wong wedok. Gak gerusa-gerusu. Rundingan tanpa duit gak dadi. Sing penting duit. Ngerti, Pak? Duit durung tentu iso njamin kebahagiaane anak. Betul. Arek iki ditari gelem apa ora? Nek gelem gak apa-apa. Lah nek gak gelem lakonane dhewe lamaramu. Gak ada cerita. Nek wong tua nglakoni ngono, anak apa jare bapak, nek bapak nyeneng anak, mungkin agak gelem. Celuke. Sik. Kene nak. Sik. Gondat. Gamble pudat. Ngomong karo Yupi kan. Gudo tonggo. Abot lho. Iku ada napa, Pak? Napa? Aku ada napa? Gobar. Kalau ada liane ta, Pak? Mas. Mas batangan. Nah. Mas Iwan. Pripun, Pak? Bu, pripun? Loh, Ibu kok malah kadose Iki lho bapakmu. Ngomong dhewe nang bapakmu. Ibu kenging napa kok kados nesu? Asal mboten. Lah aku nesu karo bapakmu kok. Masalah apa? Kula kan sanjang Ibu. Karse kan pun lulus. Umpami kuliah kan angsal tau, Pak? Boleh. Bu wong angsal ngoten lho jenengan Boleh. kok malah muring-muring gitu lho. Kuliah sampai di mana jenenge wong tua nuruti karepe anak supaya pinter besok dadi wong sing enak lan sugih pinter menguasai matematika donya ya ta sing bagus syaratnya kamu harus kawin. Bapak wis nrimo lamaran. Kawin kali sinten, Pak? Pengusaha CV Mandala Surabaya jenenge Raden Margono. Kula mboten poran
Tak kayak tempo 5 menit, kamu harus bisa menjawab pantangannya Bapak. Pak. Ibu kok malah ngeten ceritane. Bu mang yo gegeran karo bapakmu. Perkara awakmu. Saiki bapakmu wis nampa lamaran, Nak. Ibu ora iso ngomong apa-apa. Kudune mong dipengkak to, kula pengin sekolah dhuwur lho. Ibu ngerti, Nak. Cita-citamu ya cita-citane ibu. Ibu yang ngerti. Nek bapakmu wis kadung nampa lamaran, Dok Karse. Kajeng ibu. Purbawasesa iki no awakmu. Bapakmu nampa lamaran, ibu ora ngerti apa-apa. Sing nglakoni awakmu. Purbawasesane awakmu ya ana awakmu. Kok lakoni api, ora mbok lakoni ya becik. Wong kowe sing duwe lakon urip. Ya ta? Bapak gur nrimo, ibu mung nyawang. Pikirin sing temen. Kabeh mau ana ning awakmu sing lakoni kowe. Tapi mungkin dirayu kan badalaken lamarane ngoten lho. Apaan kon kok gak gelem apaan? Karse jujur nggih. Jujur karo ibu ora apa-apa. Walaupun gak ada pacar lho. Kon duwe pacar. Pacarmu ya sugih padha karo kowe. Boten. Wong ora duwe, tapi kowe tresno. Lahir batin kula tresno. Dheweke pacarmu tresno karo kowe jenenge sapa, Nak? Namine Aji. Dheweke ya tresno karo kowe. Senajan kowe karo Ajes beda. Nek kowe tresno Ajes tresno ibu ya sarujuk. Jangan ngrestoni. Iya. Iki mangke bapak ibu. Saiki aku balik nang awakmu. Bapakmu wis nampa lamaran, Nak. Sing lakoni iki awakmu. Mbok lakoni apik ora mbok lakoni ya becik. Kabeh tak pasrahno nang awakmu. Tak kei tempo 10 menit utawa 15 menit. Aku tak ngerayu bapakmu. Kon pikirin sing temen. Kok karo kon karo aja ibu sarujuk. Ya kan, Jan? Nggih, Bu. Pikir sing temen jane. Jane ibu tresno banget karo kowe anakmu siji. Gandelane ngati. Tapi nyuwun tulung bapak dirayu. Kersane lamaran niku dibatalaken mawon. Bisa. Tak rayune bapakmu. Pikirin sing temen sing duwe lakon urip iki mung kowe. Kok lakoni apik, ora mbok lakoni ya becik. Lah ya ngono ya, Nak. Nggih, Bu. Ibu tak ngerayu bapakmu ya, Nak. Tak tinggal ya, Nak. Nggih. Pak, Nggih. Kula sampun semurat critane. Tapi yo napa malih keputusan orang tua niku nek mbon saged diganggu. Sampeyan iki lah. Ya apa sih? Kados buasi malakama. leres. Sampeyan pangan nggih mati, mbon sampeyan pangan nggih tetep mati. Tapi di zaman sekarang, Ning, sampeyan niku elek tanpa rupa lulusan SMA. Cara perawan sak temene, pranu wis dewasa temen. Nggih, Pak. Tapi kan kudune bapak ndak oleh masalah ini kan kudu dipikir. Rumah tangga kan seumur hidup, Pak. Bukan untuk kali ini aja kan. Ning, sampean niku lulusan SMA. Umurnya sudah 17 tahun menginjak 17 tahun ke atas. Nek masalah sepele yang namanya Sukarsi, mbon saged ngatasi empun dadi Sukarsi. Terus aku kudu ya apa? Logikane mawon. Berpikir ibu lampun ngomong.
nek ancen awakmu duwe pasangan senajan iku wong gak duwe. Anake wong bakul beting paribasane nek sampean tresno akan kebahagiaane datang dengan sendirinya. Tetep goleki cara ya. Nggih. Matur suwun ya Pak, aku wis dikandhani sing apik. Nggih. Aku tak ning kene aku tak berpikir. Kula tak wengi teng wingking nutukaken pendamelan. Niku aku kali bak dereng kula umbah. Lah lha apa? Lah kula kecowa pekne getesuk niku wau. Mesin cucine lak yo ono sih. Nggih, mesin cucine wonten tuman anggene kelek-kelek tetep kula ujek. Niku cinine mesin cuci. Nggih pun atos-atos ning ya. Ayu-ayu dadi kurban gak oleh rabi liyane. Koyo gak trimo wae sih aku nangis modelmu. Lho munggah maneh. Boten, kula boten trima niku lho. Aku ngerti lek kancamu biyen seneng aku ngerti tapi gak diomongno ning kene. Lho, engko pun kate kanca kula. Kula dhewe ningali sampean biyen kok ngiler. Kaliya guyon yo ngerti tembung guyon aku ngerti. Nggih, sabar mawon ning. Sing kuat. Jodoh ibarat pati. Sapa sing gelem utun mesti oleh asakan akeh. Ngono. Senajan ngasako tapi apik. Wis tahu berarti. Sing kebacut iku cak meh. Lah kok Mumpun kula tutup lho kesuwen oleh ngomong. matur suwun aku iso ngguyu kanca. Sukarsi. Sopan hari iki? Awakmu liwat ndi? Liwat ndi? Lewat barongan. Lah apa? Masalah ngarep kirike wake sih omahmu sih. Ngene-ngene bapak iku. Iku ngono bapakmu. Dudu bapakmu iku, Mang. Ora ajar, bapakku menungsa. Oh iya sih. Masalah. Metu barongan. Metu barongan lek guri aku, Mang. Dikunci sepak gere. Iya aku mencolot. Ndukur dipasang bapak beling lho kok iso awakmu ku lho. Kok iso? Makane iki suwek kabeh aku sih. Demi opo? Ya demi aku mbelani Ajis ge awakmu iku Mang Rene dikongkon Ajis aku. Rene. Iya. Mbak Ajis. Aku. Endi? Iki Ajis. Ajis nang kono. Aku mangkon ngeterno iki nang awakmu. Apa iki? Bayaran. Surat. Bayaran. Mirip. Bayaran ta dipikir. Mirip. Masa gak kegawe nempur iki? Aku oleh loro masing. Ora loro. Iya. Aku jek situk. Guyon. Kanggo nglepor pikirku. Iya sih. Awakmu kok sedih lha apa lah ngono? Cerita sik ta maca sik. Wacon sik iku ngono ya Tak penting. ceritani, ya. Kok Sukarsi. Lungguh kono. Ya tetep Ajis iku Mang. Aja guyang-guyu menengo lho. Aku sedih saiki. Sedih ya. Budal kujanan. Mulai. Macet pisan. Tak waca ya. Wacon. Menengo. Sukarsi. Sampeyan aja kaget ya, Dik. Pancen aku tak sengaja kirim surat lewat tangane Cak Wanto. Abot-abote aku tresno karo awakmu, Su. Tapi Su, nek delok gagate wong tuwa sampeyan, Su, koyo gak setuju, Su. Kula dina iki, Su, aku kepengin ngomong-ngomongan karo sampeyan, Su. Teko nang nggone omahku Dik, tak enteni kabeh surat iki sing nulis aku dikasih tanda Ajis. Kon maca surat kok senyum-senyum. Senyum apa to, Cak? Mau ditelok ngene, Cak. Lho nangis ya. Aku tidak nangis. Aku nangis mergo dicap pedokan mbek Ajis lho. Awakmu nangis apa? Awakmu nangis apa?
Padha iku gur tak pakani nang omah sih. Jenenge maca surat. Oleh tutuk kekasihne ku ya bahagia kudune. Pemane jak ketemuan, ya tambah seneng sih. Lek situasine api. Isok bahagia kan? Lah terus? Tapi masalah iki lagi nggak baik-baik saja loh. Gak baik-baik pas saja sing ya apa? Aku ki dijodohno karo bapak. Hah? Dijodohno. Dijodohno? Gelemo. Loh, Wong ajus kere kok. ya aja ngono. Lah terus? Wong cinta iku gak nyawang kere. Oh ngono. Sing penting ku atine temen. Tresnane tulus. Pret. Sayang. Pret. Kok pret? Pret. Kok pret? Iku zaman biyen sih. Mergo awakmu wis tau ngalami. Ya iya dong. Oh, pengalaman pribadi. Iku zaman biyen. Nek saiki makan cinta ya kaliren sih. Enggak iku aku gak iku. Alah alah alah. Bohong. Loh, diomongnya aku lo gak kok. Bohong. Gak. Paling rumah tangga setahun 2 tahun seneng-senenge. Mari ngono. Lah wong lanang gak nyambut gawe ya mau pegat. Mosok aku gak iku? Aku kok ngono aku. Hah? Aku dipegat Ya ngono. berarti kamu salah pilih. Iya. Boleh ngomong kene lho. Kon niku terus ya apa Ajis iku? Kan aku cinta temen sih karo Ajis iki. Kamu cinta temenan. Terus sing Tapi- perjodohanmu ya apa? Ya iku masalahnya kan ngono sih, Cak. Aku kan kepingin lemoni Ajis yo. Hmm. Tapi perjodohan ki bapak aku kudu gelem. Kamu kudu gelem. Tapi aku bingung. Wong tuwa iku mesti akeh benere. Ngono. Tapi masa depan iku apa maneh rumah tangga, awakmu dhewe sing kudu iso nentokno. Ngono. Mergo pilihane itu awakmu enak Ngono. gak enak, mben mau lakoni wong loro. Ngono. Iya, Umpama aku njaluk tolong ngono gelem gak? njaluk tolong. Wah, ya tak tulungi sih. Wong awakmu iku pacare Ajis ya kancaku e. Kok perkara apa gampang. Heeh. Iya. Buru ono ya. Temenan. Heeh. Njaluk apa tak turuti. Heeh. Ya aku tulungan ya. Ya tak Temen tolong. ya? Heeh. Temen lho. Kene Wah. sik, kene sik. Aku nang kene. Aku nang kene. Aku mau kokon apa sih? Cak Wanto, Dalem. klambimu bukaan kok. Sih, jak akeh wong kok buka klambi lho. Ya wene iki paling pas sing buka klambi. Isis ya wong-wong. Isis adem sih. Loh, takon bapak-bapak lho, gak ono sing adem. Gak baik jak arek cilik. Anggepane iki tumo kabeh. Ngono ah. Tumo beras. Aku cuma klambi. Cepet klambi. Mamulo aku manggus mikir gak enak. Sih mbok nang guri sih. Ah, enak nang kene lho. Iki cuma klambi. Cepet klambi rek. Gak iya. Wayahe, wayahe. Wayahe sir kedu. Aduh. Wes sih. Iki. Wah, Lapo. Iki dibuka. Wanita gas. Wah. Aku iki laki-laki baik loh, sih. Tapi kok ketok pink ngono. Kon karo. Kita tekan mburi ku kowe Hello Kitty. Ojo sih. Iki mang semake bojoku tak gawe. Ini aneh loh, sih. Gak enak. Gak enak. Tutuk lerekan iki lho. Gak enak. Gak enak. Gak enak. Ibuke ngguyu pengalaman. Pengalaman apa anake gerung turu cepet-cepet. Sabar ya, Bu. Itu ujian. Apa sih? Tak wasani lho. Tak was-wasa tak sawang-sawangi. Ojo disawang-sawang sih. Aku tambah gak karu-karuan. Ojo nyawang aku sih, aku tak padha-padha mbek sampean. Ojo ngono sih. Ojo nyawang aku sih. Cak Lim wis ngantuk Cak Lim. Tangi turu. Ojo nyawang. Masalah. Durung mari buka, Jel. aku noleh. Langsung bukaan kabeh sih. Wis tak buka kabeh lho. Wis kabeh. Wis. Wow. Loh, Nah, wis tak buka kan? iki apa iki sih? Lha wis tak buka. Sik ta. Pikiranku kok tambah gak enak. Loh. Lek tak buka gak sok mlebu. Wah, gak bahaya ta iki. Iki Aduh, Bu, gak sedeng lho, Bu. Sampeyan gak ada daster ah. Salamu semoe. Ya aku mau kon nggih daster kene ya. Yo gak apa-apa, Rek. Lah aku koyo papat pitu. Ngapa? Say.
Kon iku ditulungi aku tambah mau tekek iki. Lah kok ngegeno karo panitia ta, Mbak? Oh iya pokoknya panitia bahagia. Kamu tersiksa lo gak Aku apa-apa. tersiksa. Terus iki aku kudu ya apa ngene iki? Aku kene. Badetan pundi, Bu? Halah. Badhe dodolan. Dodolan apa? Lah apa maneh barenge wong wedok nek didol. Ayo, 250 geblak dhewe. Apa sih? Suaraku kok kaya ngono. Cak Wanto. Apa? Wis tak berani kaya ngene. Iya. Iki ngono bujuk. Bu, ngene iki nek ro anakku lho aku dicelatu anggite. Anakku muring-muring nang omah. Bapak iki dadi apa ngene? Kudungan bareng. Omong ngono ya gek ngene awakmu. Kene iki yo gigi ngene anakmu lho le makmu minggat. Makku bojoku minggat temen, Bu. Sumpah. Temenan. Sumpah yo. Curhat. Heh? Aku gak curhat, sampe tak kandhani. Masalah rumah tangga 13 tahun aku ditinggal minggat nang gitu. Yo, lah. Buat apa kasihan nih? Jangan, Bu, jangan. Laki-laki itu loh. Sombong. Wong wedok minggat, biarkan. Oleh ganti ya? Yo, wis ngelairno anak loro kok minggat yo bapak. Gelek maneh. Pemut streaming yo, cek krungu. Iya. Tapi aku biyen nyeleleng tapi ini, Bu. Nyeleleng, sumpah. Saiki aku iso ngomong ngene biyen nyeleleng. Wis kaya ngene kan. Kayak ngene saiki. Arek-arek. Sajoke melo Dul Budi Wijaya aku waras, Bu, sumpah. Waras. Biyen masalah melaku embong lho. Kalungan omplung. Bojone cero. Obate nang kene. Saiki lho Bu, bojoku ro aku getun. Lah lha apa? Tapi njaluk balik aku gak mau. Lah lha apa kok gak Loh, gelem? memang gua cowok apaan? Mari dibuak kok njaluk balik maneh. Iya. Soalnya kan ngerti aku saiki wis rada dadi artis sithik ngono lho. Cak Wanto, sesi curhatnya sudah selesai. Saiki kembali ke aku. Sampeyan wis macak ngene kan? Heeh. Engko lek Bapak Rene takoni. Ngene Bapak Rene? Dalem, Pak. Ya, Pak. Dalem, Pak. Ya apa lamaran ditampa tagak? Heeh. Cocok. Ngono berarti. Bayaran beres, aku tak nemoni Ajis. Ngono ya. Hati lho. Hati lho, sih. Kamu ya hati. Yo. Bapakku doyan sing ngene iki. Bapakmu? Bapakku doyan sing ngene iki Lho, soalnya. aku mau dipelorot iki ya. Oh, gak apa-apa resiko. Digarap to ngguri sih. Wah, keperawananku bahaya iki. Aduh guyu Bu, sumpah itu kisah kehidupan. Dari ngomong lucu curhate, aku biar ngelakoni stres arene. Iya nduk sajake. Gelem ora? Aku kok curiga mari ngene kok ngene. Nek kowe tenanan gelem iku ateges bapak iki gak bakal kecewa. Lho. Anak jangan sampai mengecewakan bapak, ya toh? Cewek. Kamu bicara apa? Nek gelem ngomong gelem. Bapak ndukunu mengos rene, bapak ndukene mengos rono. Kok gak tepak sih aku? Kok digandoli iki piye? Lho kok ndak rambute? Wah. Bukan. Sumpah gak. Mulai tak delok kodoan guyon karo bojone Margono terus. Rumangsamu. Lah iya mulane kon ngesek ae. Iki duda, Bu, iki duda iku. Tak jelase iku duda iku. Mulane nyerek ae. Oh.
Ayo minggat. Wong licik ngono kok. Napa? Sukarse gak ono. Lah kok iso? Ora ngerti. Berarti Sukarsih gak seneng sampai nampa lamaran. Minggate Sukarsih gara-gara sampean. Gak ono baline Sukarsih ya teko sampean. Nek sampe Sukarsih gak balik pegatan. Masuk. Masuk boleh Muga-muga kon kepethuk aja sih. Tak bandani nak kon rabi karo Ajis. Ngene iki gak kaya Kang Jono ae. Iya. Pikiran bingung ditinggal mbok arek-arek ono sing tak jak rundingan bendina iku gak ono. Mikir anak loro ya ngono. Sing bajuri iki nyambut gawe nggo endi? Mbok ya ngekei kabar barek bapak. Sing sitok ya ngono Ajis. Biasa yamene wis mulih. Iki lho. Lah apa sih Pak men? Lupa lapo ya apa sih lah. Sampean lho gak izin tangga ta. Ngersula wae sampean. Bapak iki gak ngersula. Bapak iki kuwatir. Sing nggo omah iki mau awakmu barek bapak. Cacakmu nyambut gawe sakmono suwene ya gak ngekei kabar. Ya pancen kebacut cak bajuri gak eling sampean. Wis gak usah dipikir masalah cacak. Pak, aku tak ngomong karo sampean. Ya ngomong sini. Ngomong nak, ngomong apa nak? Aku saiki wis dipacar, Pak. Dipacar. Dipacar. Iya, Pak. Arek sing jenenge Sukarsih, Pak. Aku mah semayan, Pak. Kon ojo macem-macem lho. Nah, apa sih, Pak? Lho, lho, Pak. Tuh. Bapak. Lungguh lho. Lungguh kan. Amit nggih. Lungguh sik. Iya, Pak. Kon iki lho. Iki ngono anek wong sugih. Bapak iki wong gak gablek lah. Mbok yo kon ndolek pasangan iki sing sejajar barek keduweaning bapak. Apa sih, Pak? Gak oleh ta, Pak? Yo gak oleh golek ngono nah. Bapak niki wong nyengit kereng. Gak apa-apa, Pak. Sing penting aku seneng, Sukarsih seneng karo aku, Pak. Kon tak elingno gak kene. Ya gak kena ngono, Pak. Sing penting aku seneng, Pak. Kon seneng. Iya, Sukarsih seneng. Sukarsih yo seneng. Iya. Nduk, Nggih, Pak. umpamane awakmu gak oleh mbarek Ajis terus siapa nak?
Ya cot yang gesang kula pilih pejah mawon iki, Pak. Lho, Pak. Kon gak getun mburi nek bapak iki gak gablek gak duwe. Dan mboten wonten alangan nggih. Mboten, Pak. Kon lha iki mang kon semayanan rene iki mang karo bapakne, Pak. Gak ero, Pak. Iku ini aku pengen Wah, lah ngomong iki. karo Sukarsi, Pak. Iki gak saji perkara barang lho, Nak. Apa, Pak? Tak omong-omongan karo Sukarsi, Pak. Kowe omong-omong. Iya. Ya omong-omong ngono, Nak. Mas sampean tresno karo aku kan, Mas? So, Aku tak ngadep. aku jane kate ngomong karo sampean apa suratku sing tak sampekno nang sampean wis nyampe nang tangan sampean. Wis tak tampa makanya aku langsung rene. Su, Ya ngomong sing enak. abot-abote su aku tresno karo sampean, Su. Sampean tak takon teko nang nggone omahku biasae mesem guyu terus saiki kok koyo susah. Ono apa sih, Su? Sampean tresno karo aku gak? Aku tresno lahir batin, Su. Umpama aku gak oleh sampean? Aku ya Su, umpama gak oleh awakmu, enak wong urip tak pilih mati, Su. Ngomong tak rungokne, cek dirungokno bapak, Su. Aku tak takon karo sampean yo. Takono. Sampean kan dilairno ibu sampean. Iya, Diramut wong tua sampean. iya Su. Umpama lek wong tua iki duweni penjaluk anak kudu ya apa? Ya kudu nuruti wong tua, Su. Lek umpama anak gak nurut, Ya gak ngerti yo, iku jenenge. dadi anak durhaka gak Iya. berbakti kan, Mas? Lah terus awakmu lho wani cerita aku sing koyo ngono ono masalah apa sih, Su? Soalnya bapak iki nampa lamaran. Aku dilamar wong, Mas. Ngos-ngosan. Ya Wanto. Sampeyan iki lho boleh koyo ngene. Sik ta. Aku diperkos. Kok sapa? Kos iki aku. Wis, Bro wedok. Bojone Margono. sapa? Hei, Jis. sampeyan iki lho. Kok ana siban, Jis? Dudu iki kancaku Wanto. Duduk siban. Ya? Dudu, Pak, kancaku Cak Wanto iki mau ngene lho. Tak kokon kirimno surat nang nggone Sukarsi. Iya. Bahaya. Su, Bahaya sih. takon. Aku ki wis dilamar wong, Mas. Sampe nilakno aku tak rapi karo pilihane bapak. Walah, Su perkorane awakmu. Konangan bapakmu Kok sih. goblok konangan bapak iku lho. Bapakmu kudu arep mbek aku. Kowe ono. Lho, Oh, gak pecus wong to, Wanto. Dicupres sih. Lampang budal mang gak koyo ngene, Su. Jes sini dan Jes. Oh, gak tayo. Jes sini. Lah saiki bapak nang ndi saiki? Bapakmu nguber aku. Lho ngono kok yang ndelik sing tepak le bapak rene ya apa? Akan Lah bapak rene. Loh, Cak. bahaya. Bahaya. Sumpah. Sukarsi, Nggih, Pak. pulang. Kula tak temriki sekedap lho. Pulang! Turane, Mas. Omongane bapak ya apa? Jes, kandhane Jes. Mun kuliah ku piye Jes? Aku kepengin terus sapa sing jeneng Ajis. Kula, Pak. Nggih. Omah tah kandange wedhus. Kendro omah. Roh gedhe aku. Nggih. Kok lancang? Apa bandamu? Iku ae titipan. Mboten enten malih bondo kula. Aja melo-melo. Boten. Ngomong lereng lirik Kusnia barang. Aku cintaku ae. Cinta apa? Cinta pada pandangan pertama iki, Mang. Oke. Sirup, cop, galambaan mencicil. Bongkok. Pak, Oke. bondo kula nggih tresna kalian Sukarsi, Sukartis tresna kalian kula, Pak. Wong urip mangan tresna, gak duwe kathok tuku tresna kanggo dhuwit tresna. Iya. Heh? Tanpa duit dan duit gak jalan. Ngerti? Penggawamu apa? Ten rasokan, Pak. Rasa. Sedina pira? Dosa, Pak. 10. Kon ngerti? Wedake Sukarsi sing sisih iki tengen Maya 3 juta seperempat.
to, Jis. Wedahe 3 juta yo nek FIFA. 3.000 kantongan. Sing situk ya. Iki oplit 5 juta. Nek kayamu 10.000 gak nutut. Sekali lagi aku bicara, andai kata kamu terus tonangan, pacaran, sirsiran biar anakku tak bunuh. Sampeyan kandhani, Pak, Jis, Pak. Ini nak. Tibane dipateni wong, Pak. Ini nak. Ini. Gelek-gelek rondo babatan kuno ae lho ya, Pak. Bapak mah ngomong ya apa nak? Perkara bermasalah. Nek bapak niki mikir terus ya apa? Pak, aku tak ngomong karo sampean, Ya Pak. ngomong oleh. Senajan to aku anak wong gak duwe, Pak. Umpama aku gak iso urip bebarengan karo Sukarsi, Pak. Enak wong urip tak pilih mati, Pak. Nggih. Ayo dipikir. Ojo grusak-grusuk. Gusti Allah. Sing ngayomi bareng awakmu le. Besok bakal ketemu maneh bareng awak. Yes. Bapak kan Sukarsi gak usah dipikir lah. Bapak mangliwet kari didi. Ayo dipangan yo ayo. Ayo, Pak. Hati-hati, Pak. Mas Margono. Mas. Yo opo rek? Lah apa sih, San? Agak Sampean iki lho gak ngono ne sih. Wong gagahe yo gagah. Donya blono sakmono akene kepingin apa tinggal ngucap mesti keturutan. Kok sik bingung ae. Ana sing dipikir apa sih sampean iki koyoane? Kok koyok-koyok pirang-pirang dino tak delok-delok mencureng ae. San, rungokno. Lamar aku nang Sukarsi iki. Nek gak salah iku wis 3 minggu hampir sak wulan. Terus Iki sing ndadekno pikir aku, kok lamaran diterima ya ika takjak nikah kok selalu tertunda. Iki sing dadekno pikir aku, San. Mas Margono. Sampean niku lho. Gantenge sing ganteng. Gagahe gagah. Sogene ya soge, tapi goblok. Pikiran penuh iku dedel. Wok. Mosore gak krungu. Wong wis dadi omongane wong sak kampung. Apa, San? Sukarsi arek sing Riko senengi iku Yo. duwe pacar. Hus. Aja obong-obong lho ya. Aja awu-awu ya. Ro dhewe. Nek muring-muring Margono, abang mripate mara tangane ndugang sikile lho. San, Ngene, nek sampean nancene
gak percaya sampai ono blesete omonganku suwen lambeku. Nek dia percaya omonganmu. Wis cekelen omonganku. Ya, Gak sampai ono bresete. sopo pacare Sukarsi? Pacare Sukarsi arek sing kedo dalan kuwi. Ajis. Mosok riko dikalano arek model koyo ngono. Mas. Halo. Kau. Loh. Kang, Mas Bajuri. Ya apa kabar Mas? Wah. Suwe gak kepethuk Mas. Ya apa? Mbok kembangno hasil rampokan iku. Masalah rampokan hasilnya iku Mas, wis tak kembangno. Wah, berlipat-lipat Mas. Nek ngono aku njaluk bagian 50-50. 50 ngono lho. Maksud sampean njaluk bagian. Lah iya. Mas Bajuri, rungokno. Ojo maneh sampean njaluk bagian. Donya sak mono kae sampean pek kabeh. Sampean gawa kabeh. Tenan iku. Tapi ana syarat. Lho. Lah kok ana syaratnya barang dong? Tapi kudu janji mbare aku. Jadi apa? Gak esuk, gak sore. Nek kepethuk sing jeneng Ajis harus mati. Wong sugih ning kok abot sanggane. Margono ngomong hasil rampokan sing saiki wis dadi perusahaan diwenehne aku. Tapi aku kon mateni Ajis. Loh. Wah. Kamu engko. Ajis. Kuwi dulurku. Aduh. Aduh. Itu tidak mungkin. Tidak mungkin. Waduh. Ning, aku kepengen urip penak lan kepenak. Menane bapak supaya sugih. Jis, kok cacak mentolo balik sampean ki ora? Ning kowe kudu manut balik cacakmu. Apa sing dadi ning ngriku?
ngomongi bolak-balik. Kok tambah sedih ya? Kowe dipenging barek bapak. Nek koyo jajan koyo ngono iku mang terus ya. Sakit banget tenang. Gak dipikir iku anak, dipikir iku kebang. Kok gak nurut bareng wong tuwa. Kabar warasane, Pak. Ya wis alhamdulillah bapak seger waras kan apa-apa tapi mbokmu gak ono lho. Loh, mbok gak ono. Ya Allah, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sepurane, Pak yo. Aku gak ngerti. Wong awakmu nyambut gawe ku gak eling barek wong tuwa. Ngekeki kabar kaya apa? Kok nyambut gawe nggo endi? Pak, arang-arang kadhe iki sambang nang ngene wong tuwa lak yo ngono. Adikmu iku yo kangen barek awakmu. Bapak iki wis tuwek nah. Ngerti, Pak. Bajuri njaluk sepuro. Ya wis suwe gak sambang barek sampean. Apa meneh mbok gak ono. Ya wis tak sepuro nak iku jenenge anak. Wis ngene, Pak. Aku harus ngomong sak nyatane mbak sampean. Ya ngomong apa? Iki ngene, Pak. Tak ibaratno ya, Pak. Nemu gong iku sak gayore, Pak. Nemu gong sak gayore maksude iki apa? Sugih dadak. Oh, sing mbok maksud nemu gong sak gayore iki sugih dadak. Iku tapi nek awakmu keturutan lak ngono. Ngene. Aku takone lho, Pak. Iya. Apa pancen bener nek Ajis kuwi duwe silsiran sing jenenge Sukasi? Bener. Kon kok krungu, kon kok ero. Ayo, ero. Nek adikmu Ajis iki di pacar sing jenenge. Iki kok kacaku sing ngomong, kacaku. Oh, iya. Anek wong sumuge iku lho, Nak. Iki ngene, Pak. Sampe jejere wong tuwa ya. Iya. Engko nek ngomongi anak mesti manut. Iku ngene, maksudku ngene. Iku pedoten tresnane antara Ajis Mbak Sukasi. Sing tak jaluk iku, Pak. Sik, Bajuri. Heeh. Dadi awakmu iki mang iso sugih dadak. Iki sarana nek adikmu iki pedhot barek Sukasi. Iku bener, Pak. Yes. Bajuri. Bapak iki mbok nrimo nyawang nak. Sing lakoni iku adikmu. Ya takonono adikmu dhewe ngono lho, Bajuri. Bapak iki ya kaping-kaping bapak iki oleh nuturi barek Ajis. Tapi adikmu iki tresno, Nak. Pak. Iki engko nek aku gak kelakon, waduh, totoane nyawa, Pak. Bapak iki gak ngerti. Iku totoane nyawa, ya gak ero. Kowe awakmu iki mulai iki gak ngekeki kabar sing enak. Kowe tambah ngekeki kabar nang bapak iki tambah suwe tambah susah. Aku kan ngabari penak to, Pak. Apik kanggo sampean. Engko nek nurut kuwi. Nek nurut ya iku mau. Nek wis sugih ana dhuwit omah sing peyo iki bakal tak bangun, Pak. Manut yo, Pak. Pedhotno tresnane Ajis balik Sukasi. Bajuri. Iki adikmu mang sik metu. Engko nek adikmu semule takonono dhewe, Nak.
Aja nyentak-nyentak nggo ngarepe bapak. Ngono iki ya apa pantes dipajuri. Wis, aku gak kakeno, Pak. Gelem manut apa gak? Nek bapak iki babakan iku gak ngerti apa jari Ajis. Manut apa gak? Wong kok dipenakne anak ora gelem ora manut. Monggo. Ya apa le, Jis? Gak ngono nih sih, Cak. Sampeyan ku pirang-pirang wulan gak tau mulih. Mulih-mulih bapak sampeyan gepuki. Salahe bapak iki apa? Jis. Apa pacet bener? Kon duwe sir-siran jenenge Sukarsi. Bener, Cak. Kate lapo? Pedhot to. Engko nek wis kon pedhot bare Sukarsi. Wo. Sugih dadak, Jis. Sampeyan kok moro ngomong sing kaya ngono sih, Cak. Berarti bapak sampeyan gebuk iki ya masalahe aku duwe sisiran sing jeneng Sekarsi. Aja tukaran ya. Pak, aku gak tukaran meneng ae tau omongane Cak. Berarti sampeyan iki ngomong nek kon medhotno tresnaku karo Sukarsi, Cak ya. Cak. Sampeyan ngomong sing kaya ngono, Cak. Wong aku iki seneng karo Sukarsi. Najan to sampeyan meksa aku sedina ping 7 sampai mili gede, Cak. Aku gak gelem medhotno tresnaku. Aku kadung seneng, Cak. Sito Jis. Iki engko nek kon gak manut. Waduh. Totoane nyawani cacakmu iki. Manuto ya, Le. Aku iki gelem manut, Cak. Tapi nek masalah sampean kon medhotno karo Sukarsi aku mau, Cak. Manut kok gak? Mau, Cak. Manut kok gak? Yes. Kon ngerti sapa dulur tuwa? Ya cacakmu. Bajuri. Cak. Aku ngerti nek sampean iki dulurku sing tuwek. Sajane aku ngajeni karo sampean. Umpama bapak gak ono, gantine wong tua ya sampean. Kon ora. Tapi nek masalah iki, Cak, sampean ngongkon aku ikon medhotno tresna karo Sukarsi. Aku wis kadung seneng tresna karo Sukarsi. Aku ngomong arep senajan sampean ngongkon medhotno, sampe sampean meksa nangis mili gede aku gak gelem ya sepurane, Cak. Jis, sik. Tak elus sing apik. Yo Le yo. Aku njaluk tulung. Pedhoto mbare Sukarsi yo Le. Gak iso, Cak. Yo. Kok gak iso kok? Kok gak iso? Sampeyan aja ngomong sing koyo ngono. Sampeyan tak ajeni dulur tuwa. Sakjane aku gak wani karo sampeyan, Cak. Sebab sampeyan gak pernah tuwa. Tapi nek kelakuan sampeyan sing koyo ngono, aku lanang sampeyan yo lanang. Ojo nyalano nek adik seneng wani karo dulur tuwa. Aku kok wani barekan. Sing tak waneni duduk sampeyan, Cak. Sing tak waneni perbuatan sampeyan. Ada buka. Mau, Cak. Ada buka.
njaluk sepuro karo sampean, Pak. Kanthi ana kedaden sing kaya ngene ya saka masalahku, Pak. Sing kebacut kan liya ya cacak, Pak. Iya udah, Pak. Kuat-kuat no, Pak. Iya, Pak. Bapak duweni toko. Wis tak angen-angen. Iya, Pak. Besok nek bapak gak ono loro telu sing duwe awak. Terus ya apa, Pak? Pusaka mau nikah maring bapak. Sing Pak, riko sing ngomong kaya ngono, Pak. Wis tak laksanakno aku mlebu nang gedhong pusaka sampean. Pusaka wis nang tanganku, Pak. Iya, Pak. Kanggo sikepmu. Mbok menawa kono ing tengah dalan ana bebaya sing luwih gedhe, kita sabar mbare awak. Dadi sing ngono, Pak. Welinge bapak aja nganti benang sak rambut mbare ragamu ya, Ki. Iya, Pak. Nek kae ditulung wong lak nyandan kanggo sarang. Pak, sekabeh nguling sampean aku gak bakal lali, Pak. Kaping siji aku gak mentolo ndelok sampean digawe cacak sing kaya ngene. Nggih, Pangestu sampean ya, Pak. aku ngomong Iya. titik bare awakmu, Sampeyan ngomong tak rungokne, Pak. elingno cacakmu. Aja nganti tumindak angkara murka ya. Pak. Kalau Guling bapak wis gak kuat, kuat-kuat no, Pak. Ayo, Pak. Mas Slamet iki nandi jare ngejak aku nang omah. Mas, Iya, Dik. kan nandi ae suwe ket Yo, mau Cok. paten. Gopo-gopo ta. Malah nek mlaku, mosok kok langsung budal bareng. Pen jare ngejak aku nang omah. Iya, Dik, rencana aku sampean tak jak nang omah. Tak jak sambang orang wong tua sampean. Eling-eling suwe ya gak tau mulai gurung takok kabar. Mas, tapi nek nang mopean, gak nggawa apa-apa aku sungkan. Oh iya, Dik. Eling-eling jagir petuk wong tua, awak dhewe ya kudu nggawa oleh-oleh. Tak tinggal golek oleh-oleh dhisik ya. Iya. Ojo nanti-nanti, ojo lirak-lirik ambe arek lanang. Gak. Soalnya aku iki cemburuan. Iya, Man. Awakmu tak jak mlaku bareng lirik arek lanang titik aku loro atiku. Iga. Apa maneh dikudu arek lanang. Wis nendang, tapi pen aja suwe-suwe. Temen lho ya. Iya, tantei Tak tinggal sik sing hati-hati ya. Hati-hati ya sayangku. Yalah, aku tinggal dhewe nak kene. Wene rek. Kenalan dong. Sampeyan sapa? Aku Bajuri. Sampeyan jenenge sapa? Mariati, lapo? Oh, Mariati. Ijenan ta? Heeh. Aku ngenteni calonku mau nang kene. Oh, calon. Dadi sampeyan duwe calon. Duwe. Si calon. Iki wis aku blak-blakan wis gak kakean panjang lebar omongku ya.
umpama aku ki masuk ketemu pisan bae sampean. Kaya aku ki duwe tresno bae sampean ngono lho. Lancang mo. Kok lancang? Kurange opo iki bajure iki lho? Mo ben elek. Lho. Gatenge kaya ngene kok elek opo sih? Ayo. Ayo lapo? Yo. Tresnoku yo tampan ngono. Mo. Gelem po gak? Mo ben medeni aku mo. Medeni rumah sangu demit ta. Mo pokoknya aku. Gelem po gak? Mo aja maksa. Gelem po gak? Ojo kurang ajar. Lapo nek aku kurang ajar? Jenengmu sapa? Bajuri sebalike sapa? Slamet. Kon kok wani ngantem aku saka guri? Roh sapa arek wedok? Sapa? Tunang aku. Walah. Sik tunangan calon ta? Calon bojoku. Sik calon. Nek durung janur kuning melengkung milik bersama. Ngono lho. Nek Riko iku arek pendidikan. Duwe rasa seneng ambek arek wedok. Parani nang omahe. Dijaluk nang wong tuane. Ojo koyo ngene, kelakuanmu koyo kewan. Angkrek. Gelem gak gelem? Kon met. Kudu pisah pedhot. Barek arek wedok iki. Aku ambek tunangan iki. Tak entengno patiku, Cak. Gelem buka. Ora iso. Gelem buka. Ayo wes. Mat. Kayak lanang kok. Mariati. Kon jejere wong wedok. Tak ibaratno keslimpet. Tiba tak pe bojo. Kursi kok iso meker-meker ngene lho, sampean go meki lapo ae lak ngono. Lah sampean iki golek bojo ta golek babu? Ya golek bojo, Dik, tapi ya rek ana kursi gak tepak ya ditepakno, diresi-resiki. Golek pembantu ta, Mas? Aku yo pegel. Lang Mariati mana ndi? Kaya karo adik sampean biasa mlaku-mlaku, jarene iki mau golek buku ta apa kanggo sekolah ngono. Tapi ya pamit. Ya pamit aku, cuman kan sampe nang kantor. Dadine tak omongin nanti, Dek. Mbas buku, Mbak. Ya wis tak jarno mau arek-arek. Tolong. Apa sarane sembah sih? Sopo? Lapo sih Titi? Lapo Ti? Mas, duwe wong gendeng lari dimasak. Sik ta. Iki sopo iki ayo? Sapa iki ayo? Ayo. Pamite mau tuku buku lho. Loh, pamitmu nang mbakmu tuku buku, saiki nggawa arek lanang, pacarmu. Calon, seneng. Ya terus nek seneng, nek gak seneng ya aja. Direstoni wong adike kok. Ya iya no. Iki lho diuber wong gendeng. Diuber sapa? Wong gendeng mau lho ana. Dadi awakmu diuber wong gendeng. Minggiro. Endi? Hati-hati. Loh. Iku Mas. Noh. Loh, Ya opo? Lah, Mas Bajuri. ya iya toh. Waduh, Mas kowe gak kepethuk. Iki sapa iki? Iki adekku Mariati. Oh, mapat beneran. Maksudnya? Umpama seduluran. Lah iki tak pek bojo sih iki. Us, ojo ngawur, Mas. Lah aku seneng ya. Loh, seneng ya seneng iki adekku, Mas. Awake dhisik CS yo CS. Biyen Mas, saiki yo gak. Loh. Nek kene sampean tak elingno, golek perawan diae rondo diae gak apa-apa, tapi yo ojo yo ojo adekku, Mas. Sepurane adekku, Mas. Kon ya apa? Aku dhisik pimpinamu lho. Ya. Kon CS ku mestine manut. Biyen, Mas. Loh. Saiki yo gak. Wehne buka. Cukup! Loh. Bajuri. Nek biyen aku anak buahmu.
Tapi saiki Margono gak wedi ngadepi sapa ae. Aja maneh ngono, Bajuri gak bakal mundur Margono sak jangka. Akeh ngomong Margono. Kak. Iya. Aduh. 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 Mas Margono, enten napa, Mas? Jis. Sing gedhe pangapuramu ya, Jis. Iya, Mas. Aku gak kuat. Aku mari geger karo Bajuri. Mas, Aku gak kuat. Aduh. So, perkarane apa nganti kok Iki lho adekku sing ngerti perkarane, Nduk. Critakno karo sing gawe patine bojomu sapa? iki jane adekku kan diuber-uber karo wong gendeng. Terus? Dikono nang kene ku mau. Tiba sapa? Bajuri. Bajuri. Bajuri ku Minggiro, apa? Bajuri ki dulurku. Lho alah. Lah kok balik mana kolongnya? Lho. Kak. Sampean pancet ae kelakuane. Nek wis pancet kelakuanku, nyapa Jis? Pancen pirang-pirang dina aku goleki sampean, Cak. Sampean nalika semono nganti bapak sampean tembak sing ngono bapak saiki temekan ning pati. Kaping pindho sampean gawe arek wedok sing kaya ngono pantes lah. Lho, soale aku seneng. Nek seneng gak ngono carane, Cak. Carane ya apa? Seneng iku teko nang gone wong tuane, lungguhana kursine iku jenenge wong lanang. Oh, wateke Bajuri kok. Aku ki ngelingno karo sampean, Cak. Aku gak gelem dielingno. Nek gak gelem tak elingno. Sak karep sampean, Cak. Ngejak apa? Hati-hati, Jess. Iya. Cak. Percuma. Nek sampean senajan mbrono aus dina sampe pluru sampe entek, aku gak tumap. Apa sing tak go? Aduh, Jess. Aku jaluk sepuro, Jess. Nek sampean njaluk sepura wis sadar, Cak. Ojo sampean baleni maneh. Aku ora baleni, Jess. Yo. Kurane, Jess. Iki pusaka paringane bapak. Aku ngerti, Jess. Iya. Mas, ono pihak berwajib. Loh, kok ono polisi? Tolong. Ya Pak Polisi. Ampun Pak Polisi. Apa, Pak? Pak Juri, kamu harus ikut ke kantor. Baik Pak Polisi. Masalah yang lain bisa diurus nanti. Iya, Pak. Baik. Makasih, Pak. Pak Juri harus ikut saya. Iya ya Pak Polisi. Permisi. Mari, Pak. So, Piye, Mas? ya apa? Makane. Bojomu wis mati, saiki Terus? kepethuk maneh. Ya Kon- tekek kecemplung kalen. Awalmu saiki rondo berarti ana tekek kecemplung kalen, Su. Timbang golek. Takon ngono tok. Aja ngoceh iki lho arek loro iki ya apa Timbang nasibe? golek atuk balen jare bapak itu. Lah adekku karo calon iki ya apa? Iki calone. Jadi iki adikmu. Iki adekku sing iki. Oh, sing Iki wedok. calone, Lah ha. iki sampean calon bojone ta? Nggih. Ngene, Su. Piye? Donya mulak akeh ya. Terus Adikmu wis dadi kemanten wis diruwa-ruwa. takon nglaman antara ramek-ramekno Oh, ngono. nek ngono aja kuwatir, donyamu akeh, gawe Terus? ngruwa dulurmu ya. Ah. Nikahe dulurmu iki ae ditanggapno lodruk. Lodrok apa? Lodruk sing teko Jombang. Apa jenenge? Budi Wijaya. Makaten kalau wau derek-derek lestrio pasugatan saking kita arep isine Ludruk Budi Wijaya kang pinjil saking Jombang.